Kidung Srina Tokas Maran bar tak sebrahke kok Mas manis sehat gugah ati ben ketok kok ngarep tapi sinak wang netra suwe hangane ditutupi tahun jeng-jeng iki kok cawet kok diler-ler kaya ngono darmaning lara branti solaeka taman woyo pas toko nora ana sada yen ra temu sira wong maneh bangker ke Mas ngono Mas Agus mau lho lah Nimas manis nyoto kangkar yokas marahan sembah nuwun Mas Yanto mugi sehat ya Mas. Monggo diajeng Srikani sinarengan katang-katang Purboyo campur sari sining guyung cerah foto video syuting Pak Nanang matur sembah nuwun lo ae sawindu suwe lawase susah kanggo seliramu enak ya Dik Rino wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali wong ayu diajeng Srikani rasa kangen rapi sari
mung sira ya ya hayang gede bedol Boyo campur sari di wong Indonesia sama dengan Sri Kali Bukelwati nuwun Dek Sri Kandi muwarakani pasugatan sonten menika kala wektu saged sawetawis wekdal amargi dalem salat asar gitu saiki awake dhewe sining kuwi kadang-kadang Purbaya iki pengendange ya jos ya jek enom pengibote ya setele ya apik kempule ya cetok ora pokoke lagu-lagu ora baleke tenan kok Dik ayune tumpuk undung hei Yajeng Sri Kandi sauntara anggonku ninggalke taman keputren pirang-pirang dina nganti gantalan sasi wong ayu piye mungguh rasamu kapang Kang bombong rasane ngatiku sesandingan karo sliramu wong ayu rekmamu cemeng keladuk wilis alismu nanggal sepisan untu miji timun lambemu nyigar jambe wong ayu yen sinawang cecer lekuk-lekuk Lajeng Sri Kandi tak umpamane sliramu kuwi kembang wong ayu kembang tapi jangan jauh-jauh ya sayang spesial kagem keluarga besar Boyolali ya Pak De Bejo ayo
Surabaya untuk Anda semuanya. Ora krasa dhek Pak. Ayo esuk awan nanti tani pripun bangane Maden ayo to Maden Kegancangan iki aksene saka ngendi arep ngoceh. Kuping murah pati krungu tak siarke bareng Pak Bejo ki ngersake lho tengah Semoro. Mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya lihat kebunku penuh dengan buah ada yang putih bus dan ada yang merah. yap Setiap hari mau ku siram semuanya, mawar melati bus semuanya. mampus Apa sih mampus? Pak Haji Mul piye jonggrang manut ya wong ayu tak pundhut garwa jonggrang. Aku sugih bondo sugih bandur ora bakal miskin urip wong ayu. Masalah. Ayo ajan nyetra kerja ora jajan. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu Pak De, ayo joget Pak De. kalaparan. Monggo. Mula kowe Ini lagune iki jenenge dadi wanita boyongan. Joko batu kowe aja kumalungo. Barang iki aku kudu nang kampung. Bela pati apas pabuku polo. Aku sedo labuh ing kono segara.
Bondowoso Rara Jonggrang Manuta Sun Pundhut Garwa Iya Bandung kudu perkono Sandi sewu sawangi kudu dadi Yo Jonggrang panyuwunmu tak turuti Purbaya asik penayoni oh Indonesia Roro Jonggrang asik ayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita boyongan elek yo ben togat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pak Bejo. Rara Jonggrang Manuta Sun Pundhut Garwa Iya Bandung aku duwe jaluk apa wong ayu Bos Kasimen. Sandi sewu sawengi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti Pak De sinten iki Pak De Mitra lagune opo iki Rara Jonggrang kowe pancen wayu tenan ora mokal yen aku nandhang kasmaran prajuritmu kalah perang wis mumet mula kowe dadi wanita boyongan Joko Batu kowe aja kumalungkung perang iki aku kudu rung rampung belum mati Mas Prabu Kumala aku sedo laboke kono segera alam obat-obat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Bondowoso Rara Jonggrang Manuta Sun Pundhut Garwa
Srikandi panyuwunmu tak turuti. Kudu ngono. Iya. Pak De kasih. Iya. Pak De Mitra. Iya. Iya Pak De kasih. Sing di Iki. Pak De Mitra Oh, ngono. Sik kono arek. Pokoknya besok. kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku Sampean yo melu metu. Mas kagakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ya senine Coba bantu kowe aja kumalungkung. Barang iki aku kudu durung rampung. Delopati nang Mas Prabu Kumala kanggo setu labuh ing ana segara. obat-obat kowe wanita Matur nuwun, Dik. ora ngerti yen Bandung Ayo, lanang Dik, sini, jagat Dik. putra ratu penggeng Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang kowe kudu pundhut garwa. Iya, iya Bandung. Aku duwe bebono. Candi Sewu. Sewengi kudu dadi. Ya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Aja konter Pak De. Sik Spesial kangge Pak De Dalimin. jumeneng cayu. Aku mulai lungguh. Baik. Halo, halo. Nginang karo ngilo. Adeng-adeng cedak ali jarene. Milih bae kok manis. Yen manggone ono pipi jarene. Manis yen diusapi. Adeng-adeng cedak bathuk jarene. Manis yen manduk yen manggone ono janggut jarene. Manis yen manggut Matune katuju karasa entek ameh Lah, hae yo. Das pundi Pak De Dalimin. Penak. Sekeca nggih Pak De. Purbaya ki larase ya dan anu gamelane ya penak. Iya. Sing duwe sak Indonesia sak Jakarta sing dibes ya mung Purbaya tok kok. Ndekno ya ora tau mlayu nang Mara Tresna ya. Kono-kono lho tak telepon jare kanggo terus. Padahal yo nganggur. Kan ya ora tau kanggo Mara Apa ya karo aku kok? Hir. Ayo. Malah nomorku diblokir karo Tono. Sae diano kono.
Angger takjub main. Main ngono. Kemis-kemis yo main. Oh, lho, kayaknya putus duit kok kayak gitu. Masa aku drum ora apa-apa lho jane aku ki. Lah nggih lho. Monggo. Nano. Semene nih. Yo. Kunjung atur dumateng sedaya para kapahe bintang satu kinurmatan. Ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuhipun. Sugeng lelenggan kanthi sekeca senamping laras campur sari Purbaya Putra Boyolali. Sinengguyung trapoto video syuting gambar bening harga miring. Sing sayuh sing rukun yo iyo lo kualitas kok nih miki sing apik ngene iki. Iya percaya. Heeh. Ben kowe seneng ae, Mas. Buat diupdate to tonton mik koyo ngono barang koyo awet aku ijek ajaran nge-MC lho mik kuwi ae. Ngene iki jerone sing beda. Jeroan apa sepule cilik kuwi? Apik iki lho. Yo. Menengo aja cerewet. Oke, baik. Belajar laras-larasan. Soalnya gede dadi sinden tersohor. Tenan to. Ini dadi sinden orang muji lagi.
ngono kal ngono iya ngono dasar lulus tase Joko lan Kuciwa ngono iya ngono monggo Pak nek wis rampung biasane nyawere ngono berarti pelunasan ya Mbak yo nek ra ndek utang monggo diajeng Fani Gimana Pak Ade? Sudah dikasih loh sama Mike. Pripun Pak De? Sing ngajeng hake sinten Pak? Iki wong tuwa lho. Aja pada kemsine tuwek kae. Aku yo alon-alon. Pak De men. Lek ku nglebokne alon-alon lho Pak De, monggo metune alon-alon Pak De. Anda dia sok khawatir Pak De, kula pun mlebet alon-alon jenengan metune alon-alon Pak De. Ya Allah Pak De. Lah kan Matur sembah nuwun Pak De. Ya. Ya Allah. Tobat. Kene nduk, kene wong lungguh kok ning kene lho. Mbok yo melu-melu kancane lenggae ana kene. Kene wong ayu, kene melu Pak De. Kon ngapa? Lebokke alon-alon iki yo ben metu alon-alon. Ndon. Aku Pak De anu iki kesane lenggah. Nah. Wah, penyanyi Semar Mulyo sare. Angel, rada ngrasak nengah nduk. Di sini sayang. Nah, belakang Pak De. Pak De niki nambah satu lagi Pak De. Sinta singsa kasasana itu sono Weyo.
panjenengan sing ngersake ora apa mangan ngematke penyanyine. Ngersake napa? Lewet mau ngematke ngisor ra iki. Lah iya. Andeng-andeng ana susu. Oh, andeng-andeng ana susu mau ya. Heeh, gara-gara kuwi. Ayo entekke, Dik. Iki bagiane sapa? Ngono iya ngono ya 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 ngono ya Mas Bugel matur sembah nuwun nggih pamundhute Mbah Jaya diaturke. Heeh, bar iki terus Pak Dekarno Mbah Jaya sik. Mbah Jaya sik. Ayo. Sing dijaluk Eva karo Mas Bugel. Nah, monggo. Lajeng mawon pintune. Jane dino iki job apa iki? Job ngitung det tok kowe. Ngopo Gel? Sampean kene bintang tamu lho, Kang. Matur nuwun. Bos Bejo jan sponsor tenan. Sponsor ku viral ning TikTok iki gagean. Pandane kok. Iya. Ayo, aturke. Ya. Eva, Dalem. yantun 3 langsung. Ragil, Eva, karo Angel. Heeh. MC kok lali. Entit Mas. Mang Tinding. Lah iya, Lek entet ki karo mbok iki le. Bosen aku sama dia. Males. Aku kalau sama aku ande-ande lumut saja karena aku Ande-ande sukanya lumut yang apa? lumut-lumut, Mas. Mbak Jaya, niki ngersake entet tenanan. Tak celokno, tak celokno. Siapa? Ayo, Mami. Ya. Rasa disuwat iki. Nek atau nih, Mbak. Hari yang mantap. Gak ngono. Apa lo? Ayo, Karo coba kowe, entite karo kowe, jane gayeng karo kowe lho, kowe Gayeng awak lho. Kowe cocok lho ki lho. Ngombe aku asik. Dua wae. Kowe ngomong aja cepet tuweke ngono lho. Ngombe aku asik. Ya, Mimi. Ayo Mimi. Dek Eva kok Ya. permintaannya harga mati. Glego. Aku tak bagian luring kok. Mbak Kani nggak boleh begitu. Berdua yo berdua. Di sini kalau tanpa dirimu Iya. tidak enak. Oh, gitu ya. Mitreng ratang langun. Gedok Mas, gedok. Ragil kuning hangu pati. Mentrang apal-apal gede apa iki piye Mas iki MC kok Mitra dikte kok mburi kaya cah sekolah. Mentraning panci asmara kang membo dadi wong tandhi. Sang Dyah Ayu Sri Kasmaran. Hah? Kang nenggo Tegalan sabit. Wis nomor sang panci sing ande tangan pangestu tegalan pindho pesen rakil kuning yang didatang hati pulangnya si andet kang lagi Halah, ayo kowe dadi entet. Sikane pekok. Entet kok Aja wedok dipisah piye to? kene iki. Entet iki aku. Kowe entet. Lah kan pas sampe bindeng.
ora ngono ta mau. Kak, aku yo lagi bindeng aku. Ya wis. Baleni detek aku. Heeh. Piye to Ki? Yo aku nyeluki kowe. Lah iya. Iki padha galake iki, Ndang. Ndang, nganu, nganggo apa ngono iki ben gayeng. Bedol. Iki nelatan nak mangkat. Piti jenggleng, dadol tak tujreng. Oh, lah bocah iki jan malah jagongan karo sing ibot. Iya. Ana apa ayo ayo. Ana apa ayo. Saut. Matane iki lho. Sing muni kono. Ora kene, muni kono. Ae apik, tuwek. Oh, alah padha tuweke kok suwi. Ya nek nyek. Sing nandur. Bligo. Apa? Bunder. Apa? Bligo. Meniku. Bligo. Apa? Sing nandur bligo. Bunder. Meniku mundur. Bligo. Meniku nek bunder kae. Kowe sapa ente? Ayo dong. Jangan. Angin une. Mengak. Matane iki ora nyang ngene to lho. Kok yo terus kemana-mana ngono lho. Angin une. Nek kok tak dula. Bligo. Bligo. Ayo bligo. Nek muter. Bunder. Wih. Sapa? Ngono. Kowe. Bligo. Bligomu Bligo elek. Arep opo? Moh. Hah? Ngopo? Bosok. Rangil kuning. Bligo kuwi apik. Apik Nak apa? nek muter apik. Apik ora iso urip e. Kok? Tidak ngerti. Sok ngerti. Ora urip kok, Mas. Ora iso apa meneh nek didemong ngene iki. Kowe arep anggo kuning. Ora. Kowe meko puyo moyo. Anak yo moyo. Kowe meko puyo moyo. Anak yo moyo. Angin kuning. Apa piye mlingo? Mama, aku mau takon wae kok. Ngembang oh. Mlingo apik. Mah, namu elek, namu ora urip. Alah. Empik. Entet. Aku bindeng ah. Kok empik gitu. Aku kan bindeng. Ayo kalau rono. Ragil kuning ra bindeng. Ragil kuning Aku bindeng. lagi pilek, ragil kuning emang gak oleh pilek apa piye? Ragil bosok iki. Ayo nek barek wedanan kene maju nyang ngene Mbak Joyo. Kowe ki ra pilek nyate ramas terus bedino. Entek kok empik iki lho. Kok Ayo golek tambah nang Mbak Joyo. Sing ngersake Mbak Joyo to? nek ngak nih. Iya. Pengen Ayo ini, Mas. golek tambah Mbak Joyo ndi sing ngersake tet. Loh, lah malah kondur to. Ora wani, ya tak nyeraki Pak Dido ae. Nah iki sing ngerti sasaran ki iki. Ah iya. Iya. Empik. Loh. Empik-empikmu kuwi. Wong nek Wis. empik. Ah, Bene ning kono. sing nandur. Pak Pak De, timbang aku ning kene kecil. Tindingane. Raket tang selawi-selawi ora apa-apa. Nah. Empik. Sing nandur. Apa? Hei, hente. Ah. Kerantang. Ireng-ireng. Deva. Aja. Wes. Sini yo. Kowe butuh stamina apa ora? Stamina opo? Iki lho, nggih tambah-tambah. Iki ragil kuninge dremis kok, Pak. Ya, Salah iki. siap. Skenario nek Alah, kleru pokok iki. ikhlas lahir batin kula. Nek tegel. Ragil kuning. Matur sembah nuwun, Pak De. Kleru iki. Hari yang mantap. Lagu selanjutnya. Ayo. Pun Mas, sinyal. Ya. Sing Mosok. nandur. Oh. Sente. Heeh. Grontol-grontol. Ireng-ireng. Gila. Kuwi sapa?
Ôi nên thế ôi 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 ăn ác bê ôi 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 nên thế ôi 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 ăn ác bê ôi ôi Alam mo yan, agad kuning. Nggih. Ora, aku mau takon wae, Kak. Lah sing kagungan lagu sowaan tidak ini Mbah Jaya. Mbah Jaya. Nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang Ente. Mbah Jaya mriki, Mbah Jaya. No piro wong ayo ikan. Heeh. No duit piro. Kose. Oh nggih, Mbah Jaya ngedur. Kesno. Paring. Lemu-lemu kuwi sa. Bos Palmerah. Ui mati uyo woyo. Makan kafe yo woyo. Ui mati uyo woyo. Makan kafe yo woyo. Makan dikit yo nih. Wis ya. Pun, niki ngantri ya, lagune ngantri. Iki jam 12 ki arep nyawer, soal nyawer ki. Si ente tatine rumong sakine. Jam 12 dhisik.